Opro Budaya. Ayo yo. Thank you.
Injing pidal gumuruh saking jroning negeri. Angkung ingkang balakraswa Prabu Sananira Lira Surya Wedalira. Saking jroning nitya rasa madhang ngopaning sapucak ing wukir merebabak bang sumira kena sorating Surya nampak megolan gunung gunung mulai ngasono poro tamtomo warga satrio kusumo dewan sopo yang baris piyok piyok siap siaga
Thank you.
jenggrek ternyata Gusti Nungkarto. Para tamtam yang sami nitih turung Gusti. Pinongko perandere akan jengkaring Gusti Prabu Rono Sewandono. Ingkang rikalengan samangke pilih perang tanding sekti manghamoro tanpa tedas papak palune pandhe sisaning garida. Pari, pari sapu, pari jaman dulu, tari, tari sapu, tari sapu, tari laila. Risang popeng yang sadeket satu tunggal saloku juga yang menepi babahan awo sokong ngerikan poncai trio ponco gilangan dimanggiyokan darbi pengangkenangan piak piak cuma ngahing korban dio bolo sabrio musuh pocai Oh.
mongko nadyan tuwa pikun yen tan mikani rasa thank you.
Purwoto. Thank you.
Juga ada Satrio Kusumo Joyo Simo Audio.